Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Roxy X Matic 2021, warnanya putih, platnya K. Mobilnya super istimewa, gagah dhuwur. Ora kayak Brio ya, jadi penampakannya luwih elegan. Oh, ganteng, lampune LED. Ya, apik. Istimewa. Spionnya bisa nutup sendiri, kuncinya kiles ya. Kuncinya udah kiles. Ayo kocok-kocok sing kepengin ndang satset ndang moro ning showroom Pahala Jaya Motor Cebolek. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA 082 225 07 3658. Ini penampakan dari dalamnya. Mewah, elegan. Jajal numpak sik ya. Oh, piye? Macam ra? Tombol setir, kanan kiri oke semua. TV welah joke kaya anyar. Lekuk-lekukane jenenge mobil minimalis tapi apik ya iki. Rak kecewa mak tuku tenan. Top pokoke. Kuncine make jedit. Walah wis pol mewah. Roxy X Matic 2021. Joke kaya anyar, wambune wangine ngene. Ayo, ini dijual khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta, nego di tempat. Kuat rak. Bagasinya juga longgar. Mak, iki ana gadang anu mak, buah mak bena mencolot, gadang dok. Pokoknya bisa serbaguna. Monggo sing kepengin yuk. Ndang moro nek gone Mbak Nunung. Ayo, sing mobile tuwa dijolno sing nom ya. Sing tua-tua ben dirumati Mbak Nunung, sing nom monggo digawa muleh. Roxy X Matic 2021 platnya K. Super istimewa, jarang ada yuk. Monggo satset bane gede. Topakane Mbak Nunung nyatakno dhewe ya, paling nyaman, paling penak, AC-ne dingin. Nek ora aja dibayar. Khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta, nego di tempat. Gone Mbak Nunung iki bener tengah desa tapi mobilnya apik-apik, plate lokal. Wis ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio S 2022 manual, pemakaian 23, warnanya putih skincarean, plate K. Upgrade upgrade kilometer baru 20.000. Monggo sing ngersake ndang rene, mobil istimewa, jarang ada. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta, nego di tempat. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya, 082 225 07 3658. Siap tukar tambah, siap cash, kredit, cash tempo tanpa bunga. Jengene Brio 2022 iku model terbaru, lampune sipit, bokonge semok, AC-ne wis digital. Kita lihat dalamnya, monggo. Oh alah, jerone apike ngene, setire jeruk purut, ale kilometer 20.000 kok. Monggo sing apa iki? Sing ngersake ndang teko rene. Oh, bungkuse ya warnane apik, ireng karo kuning, mulus tanpa cacat. Monggo, wasene super dingin. Tumpakane apa meneh, walah ya penak. Ayo Mas sing kepengin nyenengno anake, mbae sing nyenengno putune. Ayo monggo yo. Iki jarang ana. Brio S 2022 pemakaian 23. Nah, ini penampakan dari belakangnya ya. Bagasinya luas, istimewa, nyaris tanpa cacat. 140 susuk. Oh, tok 2000. Lolikur. Monggo mawon mampir, iso ngopi, iso jagong, pokoke guyu mangan legi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Agya G Matic 2019, warnanya putih skincarean. Ayo wingi sapa sing golek yuk ndang rene. Iki warnane favorit, jarang ada. Matic, ayo mbak-mbak,
Mas-mas, bae ayo, Pak Emak yo sing nyenengno keluargane monggo TKI yo ndang sacet yuk. Lah ini langka loh termasuk jarang ada. Sekarang itu lagi rame wong wedok nyupir. Agi-agi Matic 2019 dijual khusus kredit 135 juta. Kalau cash 140 juta nego di tempat. Monggo kanca-kanca ayo sing butuh ya ndang sacet. Ingat mobil bekas, ingat Mbak Nunung. Oh, mobilnya apike ngene. Setire wis ana tombole. Wis cover jokan, wis pokoknya tinggal pakai Matic 1 2 lampune LED. Monggo. Tumpakane enak, bensine wirit kaya PCX. Apik ya. Si gesit irit iki jenenge Agia. Yang pengen tanya yo langsung WA 082 225 073658. Di sini itu solusinya cari mobil platnya lokal, tumpaan wis penak. Sing mobile tuwa dijolno sing nom dijolno bangku telu apa bangku loro siap. Pokoke Mbak Nunung pokoke siap tok metune. Wis ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung mau sepil. Sing anget-anget lagi teko Honda Jazz RS Matic 2016. Kaya anyar. Taune tuwa ora apa-apa, tapi kaya anyar. Nek ora percaya teko, nek elik aja dibayar. Mobilnya istimewa, tangan pertama, plate K putih skincarean. Yuk Mbak Nunung sepil, ini dijual khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Oh, mobilnya mewah, tuwivine gede, tipe tertinggi, wis pokoknya kaya anyar, istimewa. Tinggal pakai pajeke yo anyar, wis cover jokan. Monggo, wasene duwingin. Oh, wambune wangi. Monggo Mak, Mas, Mbak, Pak, yuk sing nyenengno keluargane. Oh, wis ana bantal-bantale. Wis istimewa ya. Monggo. Iki tipe tertinggi, kunci double, spion nutup dhewe. Oh. Wis ana apa iki? Kamera mundure. Monggo, sing kepengin so langsung telepon atau WA Mbak Nunung di 082 225 073658. Full variasi, bagagesine ya wombu, luas, istimewa, ya. Ban serep belum turun. Monggo, oh, apik ya. Jazz tipe paling tinggi, jarang ada, platnya K, tangan pertama, pajak anyar, gis. Monggo, sing kepengin TT ya iso, cash tempo tanpa bunga iso. Dijual dengan harga tadi ya, khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Jazz RS Matic 2016. Tumpakane mantap, sapa sing ora ngerti? Tumpakane Honda super istimewa. Kilometer baru berapa ya? 70 ribuan. Monggo. Langsung yang tanya ini bisa pembelian cash, tenor bisa 6 tahun, bisa bunga putus. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan Honda Brio E manual 2016 putih skincarean, anget-anget kok gorengan pia-pia. Ayo mae sing wingi takok duit sithik tok Honda Brio manual yo iki plate lokal. Ini dijual khusus kredit 112 juta, kalau cash 117 juta nego di tempat. Mobilnya apik, istimewa, tangan pertama. Yuk monggo. Oh, ini penampakan dari dalamnya ya. Dada tombol setirnya, joke, airbag. Wambune yo wis wangi-wangi pokoknya tinggal pakai iki. Monggo. Yang pengen tanya-tanya langsung bisa WA. Proses leasingnya nanti bisa lewat BCA Finance dengan tenor sampai 6 tahun. Platnya K. Bokongnya trepes tapi ganteng. Honda Brio E manual 2016. Langsung teko wae ning showroom delok
cocok bayar. Syaratnya kredit gampang, KTP suami istri, KK, rekening listrik, buku tabungan BCA. Nanti dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Ayla X 2016 manual, warnane wabung, mentur, monyor-monyor kok ginjune Syahrini. Ayo Mama, iki duit 100 susuk loh. Jarang ada, ki Mbak Nunung ndingi akeh sing request. Mbak, golek tahun nom ning duwe 100 kurang, ana apa ora? Lah iki ana, pumpung ana ndang rene. Nek gone Mbak Nunung ki iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ki jenenge Ayla X manual 2016 dijual khusus kredit 93 juta. Kalau cash 98 juta nego di tempat. Buka tiap hari. Saya pengen tekon-tekon langsung WA 082 225 07 3658. Penampakan dari dalamnya, tapi yang rada rusuh lagi teko bener. Neng mobilnya apik. Oh, apik mobilnya. Wis ana TV-ne, ya. Monggo wirite pol, wasine super dingin. Monggo Mae. Ayo TKI sing kepengin nyenengno keluargane. Iki lho duwike sithik, Dek ya. Ora kodenan, rak kepanasan. Warnane mentur. Monyor kok ginjone Syahrini padha rak pengen. Monggo. Kowe tuku iki mesti bojomu seneng. Tak jamin. Wis ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini Mbak Nunung mau sepil Agia G TRD Sportivo Matic 2016. Warna favorit putih skincarean, plate K, tangan pertama dari baru. Istimewa dibandingno Mbak Nunung wani. Pokoknya jaminan apik nek elik aja dibayar. Ini dijual khusus kredit 110 juta, kalau cash 115 juta nego di tempat. Ayo Mak, ayo satset selak payuh. Wingi urung sempet review langsung bablas tanggane iki pumpung ana anget-anget, monggo ndang teko ning showroom Pahala. Kita sepil dalamnya ya. Yuk. Nah, ini dalemannya. Walaupun tahunnya tua tapi mobilnya istimewa. Matic, dah TV, setire jeruk purut ya. Nek elik tenan aja dibayar Mak. Apik. Percaya karo Mbak Nunung. Kilometer baru 70.000, kunci double. Buku servis ada, lengkap pokoknya. Monggo. Nah, wis cover jokan ya. Pokoknya tinggal pakai iki. Isine iki pertalit tuh ya. Apik. Ayo Mak, monggo dilarisi. Ini bisa cash loh Mak. So kredit. So cash tempo tanpa bunga. Ini penampakan dari belakang. Penampakan dari belakang. Ini tipe tertinggi ya, TRDS. Jadi tipe tertinggi ku wis ana body kite. Iki body kit asli bawaan dari pabrik. Ya, bagasinya longgar, wirite pol, pajeke murah. Tumpakane penak, wasene dingin. Oh ya. Ban serpe. Monggo Mase, Mbake, Pake, Make yo sing kepengin nyenengno keluargane. Ndang teko ning showroom Agia G TRD Sportivo Matic 2016. Platnya K, tangan pertama, dijual khusus kredit 110 juta. Kalau cash 115 juta nego di tempat. Jaminan nek mobil elik pokoke aja dibayar apa duite balik. Istimewa, monggo. Ban-bane kuandel. Pokoke ora mikir genti nek dienggo dhewe. Ya, penampakan dari depan. Ayo Mak, dilarisi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio E manual 2024. Platnya K, warna terfavorit ya, ijo. Monggo kanca-kanca sing kepengin
Neng kene iso pilihan cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA di 082 225 073658. Ini dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Nggone Mbak Nunung iki nek nggone Desa Cebolek RT 3 RW 3 sebelah Pondok Al Inayah Putri. Ayo bolo-bolo TKI, monggo mampir nek nggone showroom-e Mbak Nunung. Kita sepil dalamnya ya. Ojo kuatir tuku mobil ning kene iki jaminan mobilnya ya apik, plate lokal. Jualnya kualitas. Monggo ya penampakan dari dalamnya. Mobil nek anyar sing tahun apa nom Brio iki joke warnane ireng, tombol setir, udah TV, pokoknya tinggal pakai ya. Mobilnya wirite pol, pajaknya murah, tahunnya nom. Peleknya udah 2 warna ya. AC-nya super dingin, oh, longgar. Ayo mak, daripada do tuku PCX, mending tuku Brio. So rame-rame, ora kodenan, duwingin AC-nya. Ini penampakan dari belakangnya. Ini jengene terbaru ya iki. Mbak Nunung wingi duwe 3 langsung bablas tanggane iki pumpung teko ayo ndang sacet selak payu. Brio manual 2024. Plate K. Oh. Monggo. Ini dijual mau ya, harga kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Brio Barong 2024. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio Barong Matic 2024. Warna favorit putih skincarean plate K. Jarang ono. Nah, iki mobilnya apik, istimewa tangan pertama. Ini dijual khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Ayo kocok-kocok, saya kepengen bisa teko langsung neng showroom Pahala. Iki buka tiap hari ya, dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya, minta gambar atau apa, bisa langsung WA Mbak Nunung di 082 225 07 3658. Nggone iki Desa Cebolek, Kidul RT 3 RW 3 sebelah Pondok Al Inayah Putri. Kita sepil dalamnya. Nah, mobilnya apik loh. Ini penampakan dari dalamnya. Joke ireng. Nek mobil terbaru Brio iki joke ireng ya. Iki sono tombol setirnya, kuncinya double. Apik, matic. Wingi Mbak Nunung urung sempet review wis do payu. Iki pumpung Mbak Nunung sempet ayo ndang mara ning gone showroom ya. Monggo. Bisa cash, kredit, tukar tambah. Ayo bolo-bolo TKI sing kepengin nyenengno keluargane, bojone, monggo lho. Pumpung ada pilihan, Agia ada, Brio ada. Matic iki bulannya 9 2024. Harga khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Nah, ini penampakan dari belakang. Ya, apik. Monggo. Pokoknya ingat mobil bekas, ingat Mbak Nunung. Lah nomornya dadi 1 ya, 082 225 07 3658. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung kedatangan Yaris S. Yang Yaris Hacker iki ya kocok-kocok, iki manual 2017, warnanya merah. Jarang ada. Wingi sapa sing tekon manual, ayo ndang mara ning showroom Pahala Jaya Motor. Ndang sacet selak payu. Nek wis payu lagi do takok. Mbak, ijo ono neh, ijo ono neh. Wis lakone pokoke iku. Nek durung inyah-inyih kabeh pokoke. Iki sak dure tipe TRD, jadi iki Yaris Hacker.
jarang ada 2017 tangan pertama dari baru, platnya K. Monggo, ini dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Ayo mae kira mikir kodenan, tak kepanasan, pokoknya tinggal mancal enak, tumpakannya mantep, pokoknya nyes iki ya. Saya pengen takon-takon, langsung WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Showroom Mbak Nunung ki buka dari jam 8 sampai malam. Full. Saya pengen langsung WA. Kene buka tiap dari, yaiku mau los pokoknya. Monggo kita sepil dalamnya. Mobilnya jaminan istimewa. Nek eli ojo dibayar mae. Slogane Mbak Nunung ya iku tok. Oh ya. Wes TV. Tombol setir. Wes pokoknya istimewa mobilnya. Kuncine kiles, spion nutup dhewe. Cover jokan. Monggo. Nah, ini penampakan dari tengah. Ya. Longgar. Apik ya iki. Yaris Hacker manual 2017. Tangan pertama dari baru, platnya K. Ini udah ada sensor kameranya ya. Jadi nek mundur apa ana kucing, ana sepeda motor iki ketok kabeh. Iki tulisannya Hacker TRD Sportivo, tipe paling tinggi. Kita buka nah, sing pengen takok iso langsung WA. Moro showroom malah HP. Ki anget-anget lagi teko kok gorengan pia-pia. Monggo sing butuh ndang satset selak payu. Ki mau Mbak Nunung isu-isu wis payu. Semangat pokoknya. Pe tahun baru. Monggo sing kepengin nyenengno keluargane ndang moro showroom. Ayo semangat TKI petani luar Jawa apa meneh tanggane dhewe. Monggo dilarisi. Langsung teko ning showroom Pahala Jaya Motor. Yaris Hacker. Hacker ki peleke dua warna beda ya nih ya. TRD istimewa. Ki oh depannya gak iso dicolongku gawan pabrik. Jadi Mbak Nunung nih nyepil iki pokoknya sak detail-detaile sing pengen luwih detail langsung WA. Wis ngono wae, matur suwun.